Nggih dipun pirsani malih 47. Kalau waos mangke diwangsuli sekedar. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. 1 2 3. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. 1 2 3. An'amtu 'alaikum ni faddaltukum 'alal 'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. 1 2 3. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadh. 1 2 3. An nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. 1 2 3. Wala yuqbalu minha 'adlun wala hum yunsarun. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzab. 1 2 3. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzab yudhabbihuna abna'akum su'al 'adzab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'azim. Wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'azim. Shadaqallahul 'azim. Pun ayat 47 niki tasih lanjutan tasih hubungan kali ayat sing saderenge niku masalah Bani Israil. Bani Israil niku kaum sing dados anak keturunane mulai saking Nabi Yakub sampai ngandhap Nabi Yakub, Nabi Yusuf termasuk sak dulur-dulurane sampai mengandhap mangke Nabi Musa, mangke ngandhap malih sampai Nabi Daud, ngandhap malih sampai Nabi Sulaiman. Niku sedaya kaume kaum Bani Israil. Nah niki dimutaken malih ten ngene ayat 47 kali 40 niku bahwa Bani Israil niku diparingi nikmat sing kathah. Dikengken bersyukur eling-eling nikmate Allah lan kengken bersyukur ten ngene Allah lan nyeritakaken bilih kaum Bani Israil iku rumiyin nate dadi kaum sing paling unggul,
sing paling mulya saderenge enten kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing napa kok paling unggul mergi Allah paling nikmat kuwata sanget, nggih, kuwata sanget. Nggih niku para nabi-nabi kathah sing lahir saking kaum Bani Israil. Terus kaum Bani Israil niku diparingi mukjizat sak pirang-pirang karena nabine kathah sing saking mrip berarti diparingi mukjizat sak pirang-pirang kuwatahe. Tapi senajan diparingi mukjizat sak pirang-pirang tapi kathah umate kathah kaum Bani Israil sing tasik dereng iman utawa tasik nggorohaken mukjizate para nabi. Terus ten ayat 48 iki diemutaken tentang dina akhir bahwa benjing dina akhir niku la tajzi nafsun an nafsin saia. Wong siji ra iso nulung wong liyane. Mergo piyam benjing napa niku dhewe-dhewe nggih. Tiyang niku repot ngurusi awake dhewe, mikirno awake dhewe, slamete dhewe. Terus benjing dina akhir niku mboten enten syafaat. La yuqbalu minha syafa'ah. Mboten enten syafaat sing diterima. Niki ngarani ayat sing dereng enten pengecualian, nggih. Ayat yang masih umum, masih general bahwa ten dina akhir niku mboten enten syafaat. Lah, tapi kok kata ayat, kata hadis sing jelasno syafaat, nah niku pengecualian. Artine syafaat benjing dina kiamat niku mboten enten kejaba sing diparingi izin lan diparingi ridho kalih Allah. Sing Allah mboten paring izin, mboten ridho nggih, mboten saged paring syafaat. Senajan to wong tuwa karo anak, anak karo wong tuwa, guru karo murid, yai karo santri. Hubungan apa mawon lah ten donya niku mangke mboten saged dadi jaminan syafaat. Mergo sing dadi jaminan syafaat niku enten legalitas utawa enten SK izin lan ridho saking Allah. Nek Allah paring izin, paring ridho. Mboten no dulur. Mboten no murid. Nggur tangga mawon saged nyafaati. Tangga saged nyafaati. Mergo beberapa napa niku kula kapanane ngumpulaken ayat kali hadis masalah syafaat niku ya. Bahwa benjing tangga niku nggih saged nyafaati tanggane. Wong saged nyafaati tanggane kenalane termasuk. Nek kita bareng-bareng kados ngenten iki ngajo kan kata sing mboten sederek kan, kata mboten dulur, tapi kan kita tangga terus nggih ngaos bareng. Nah, benjing kok naudzubillah umpama enek sing mboten selamat setunggal, niku kita nggih goleki kanca-kanca kita, goleki dulur-dulur kita. Lho mbiyen ngaji bareng kok nang surga kok ra enek. Pados riyen nggih. Lah nggih ten hadis Kanjeng Nabi niku duwa apa hadis. Terus Kanjeng apa matur teng Allah. Ya Allah, kula rencang kula sing namine niki kok mboten enten pundi. Terus dijawab Allah, ten neraka. Lho ya Allah. Terus jawabane ngenten. Kita niku sing pun mlebet surga dheweane jawabane. Hum yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa yadrusuna ma'ana wa ta'allamuna ma'ana. Sak teruse. Kita niku mbiyen niku salat ya bareng. Poso ya bareng. Ngaji ya bareng. Rekreasi ya bareng. Lha sakniki kok mboten enten, mboten derek. Terus ya mboten saged ya Allah ngoten niku. Terus dawuh Allah niku apik ngenten. Akhriju man araftum. Iku apike Allah. Ya wis nek ngono, nek awakmu pancen goleki kancamu, goleki dulurmu. Ya wis budal nang neraka golek ana sing mbok kenal. Lah niki lho. Berarti mboten kudu dulur. Mboten kudu dulur. Mboten kudu anak wong tuwa anak mboten. Kenal mawon pun saged dadi jaminan oleh syafaat pitulungan. Nah niki kan kita kenal kabeh niku mangkene kok golek-golekan. Nah, benjing nek umpami kok madosi kula mboten enten nggih jenengan padosi. Aja marono ben. Aja rek ora. Ya golek-golek kula nggih madosi jenengan nggih padha-padha madosi kula.
Terus 49 iki dielingaken beberapa nikmate Allah. Nggih niku diselametno saking Firaun, bolo Firaun. Sing Firaun niku malingi coba sing wageng sanget. Nggih niku ada peraturan anak lanang dipateni, anak wedok dinjarno urip. Mergo Firaun niku kan kolomben enggak ada mimpi diprediksi bahwa akan ada bayi Bani Israel sing badhe menghancurkan kerajaan Firaun. Nah, akhirnya sadurunge bayine lahir, bayine dadi gedhe, bayine dipateni. Nah, niku bala ummi rabbikum azim niku bala sing ageng niku. Musibah sing pinten-pinten bayi sing mati mergo aturan wonten niku. Sami niki mangke ten Namrud nggih, ten Nabi Ibrahim sing zaman rumiyin saderenge nggih nate enten aturan kados ngenten iki. Pun niki tentang surat Al-Baqarah. Lajeng kula mben sing kula share masalah salat jamaah nggih. Nggih kula wales sekedhik niki takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin ya rabbal alamin. Amin. Niki dereng kula jelasaken sama sekali sing demben terakhir ten pundi nggih. Ngaos e. Ngaji pisan prei menawi soal ya. Buardi niku jelasaken Qiyamul Lail nggih. Ilmu. Berarti niki dereng sama sekali nggih. Oh nggih. Wala tatrukran aja ninggal sapa sira aidon halimale salatal jamaati ing salat jamaah. Fakot kalu monggo teman-teman dawuh sapa para ulama. Majtama'a ora kumpul sapa jamaatun jamaah illa wa fim kejaba pasti iku ing dalem jamaah waliullah utawi ana waline Allah. Yasfa'u kang bisa nulungi ing wali sapa Allah taala fi rafaqatihi. Nah niki lho. Ing dalem kanca-kancane wali. Tiyang niku nek jamaah. Nek saged nggih tiyang sekawan dosa nek saged. Nek mboten saged ya sak enten niku. Mesti di antara niku enten kekasihe Allah. Ora mesti imame, ora mesti. Ora mesti makmum sing klambine apik dhewe ora mesti. Nggih, mboten mesti. Mbok kadang-kadang mojo, kadang-kadang gak ndayani nek jare ngono. Nah, kadang-kadang rada diremen tapi dhek nderek jamaah. Mungkin mawon niku waline Allah. Sing mangke Allah niku paring syafaat mergo nek wong niku dadi makmum. Ten sedanten jamaah niku yo imame oleh syafaat, yo sedaya makmume oleh syafaat. Mangkane kita niku nderek jamaah niku arep-arep bekne oleh keduman syafaat niku wau salah satu tujuannya. Wa tabatalan tetep fi sahih Muslim dalam kitab sahih Muslim Nabi Hurairah ana rajulan sak temene wong lanang amak kang wuda. Ata sowan sapa rajul akma ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala matur sapa rajul wong lanang sing wuda ya Rasulullah du Gusti Rasul laisa ora ana iku ili keduwe ingsun sapa dunung kang nuntun. Ya kudu kang nuntun ni ing sapa kok ni ing ingsun dalam masjid maring masjid. Fahali mongko ana ta iku kedue ingsun ruksatun utawi keringanan. Anu sholih ing yen to salat sapa ingsun fi baiti dalam omah ingsun. Para khosa mongko maringi kemurahan sapa Kanjeng Nabi la maring rajul ama. Tapi falam mawala. Sumanang sane mingu sapa rajul wong kaping kalih. Daa mongko nimbali sapa Kanjeng Nabi ing rajul. Faqala mongko tanglet nggih sapa Kanjeng Nabi. Hal tasma'u ana ta krungu sapa sira anida ing adzan. Bisolati kelawan salat. Naam jawab sapa rajul man naam nggih. Kala jawab dawuh sapa Kanjeng Nabi fa'ajib mongko nyembadani sira. Salat jamaah niki kula milai saking fikih riyen tulisan niku kula rontok saking fikih riyen terus mari ngono kula mlebet ten ngene tasawuf. Dalam kaidah fikih nggih dalam aturan fikih salat jamaah niku kan salat yang dilakukan bersama-sama yang terdiri dari imam dan berarti minimal niku tiyang pinten? Tiyang kali. Enten imam mintan makmum. Pun aturan itu jamaah kathah niku. Bahwa nek imam niku nek imame lanang oleh ngimami kabeh. Ngoten nggih. Oleh ngimami lanang, oleh ngimami wedok, oleh ngimami wandu. Nggih. Nek wandu kali tiyang estri namung oleh ngimami estri mawon. Estri mboten nangsal ngimami lanang utawa wandu mboten. Oh niku aturan umum. Nah, kemudian hukum, secara hukum niku memang sholat jamaah mangke dibagi kalih. Enten sholat jamaah sing dilampahi kanggo sholat sunnah, enten sing sholat jamaah dilakoni kanggo sholat fardhu 5 waktu niku. Nek ten sholat sunnah
Jamaah ten salat sunah. Ah, didelok sik jamaah napa? Salate salat napa? Nek salate niku memang sangka awal diperintahno jamaah, maka jamaah hukume nggih sunah, muakkadah sunah sing banget nemene. Contone sing salat sing memang diperintahno jamaah, salat riyaya niku kan memang kengen jamaah. Idul Fitri, Idul Adha, salat grahana bulan, grahana srengenge. Khusufus syamsi, khusuful qamari. Salat istisqa, njaluk udan niku kan awale memang kongkon jamaah ngoten. Termasuk salat raweh nggih. Salat witir Ramadan niku awale memang dikengken jamaah secara perintah dikengken jamaah. Berarti nek dilakoni jamaah ya sunah muakkadah, wong salate ya sunah, jamaah nggih sunah. Tapi umpami kok dilampahi piyambak nggih mboten napa-napa. Salat riyaya kok dhewean mboten napa-napa. Cuma ra usah khutbah, sapa sing ngrungokno dhewean khutbah menyek men itakuwa sapa sing dikandhani wong salat-salat dhewe. Dadi salat riyaya niku nek umpama kerepotan mboten saged tindak lapangan, tindak masjid, kerepotan apa nunggoni tiyang sepai sing sakit, nunggoni anake sing bayi niku kok ditinggal jamaah. Salat riyaya kan ngesakne ngoten lho. Terus berarti wis gak usah salat riyaya nggih. Nek pengin tetep oleh fadilah salat riyaya ya tetep salat riyaya tapi dhewean piyambakan ten griya mboten napa-napa. Ya carane tetep sami. Takbir ping 7 rakaat pertama, ping rakaat kali mangke ping tetep padha. Terus kemudian nek umpami salate mboten diperintah jamaah kaya salat tahiyatul masjid, qobliyah ba'diyah, rawatib niku qobliyah ba'diyah niku lho. Duha niku kan awale mboten jamaah. Duha niku. Jamaah kan mergo ana arek sekolah niku. Asline kan mboten jamaah nggih. Tapi umpama dilakoni jamaah nggih mboten napa mubah. Tapi perintahnya asli ini mboten jamaah. Tahajud lah mboten jamaah sih perintah. Upama kok terus dikompak kali Pak Imam utawa sinten ngono. Ayo sing wis ndugi ten masjid jam 4 jam setengah 4 jam 3 wis teko dhisikan timbang salat dhewe-dhewe ayo salat jamaah bareng tahajud. Tahajud apa jamaah? Mboten napa-napa. Oh, saged. Kulana menawi tahajud enten masjid mriki, tiyang kalih ngetron piyambak-piyambak. Nggih memang perintah asline niku piyambak-piyambak. Tapi umpami kok dienggo jamaah mboten napa-napa. Jenengan ngawiti kalih garwane jenengan piyambak mboten napa-napa. Mangke lek enek sing nderek mungkin. Lho niki salat kalih sedya. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa ten dalem mboten napa-napa ten musala ten masjid mboten napa-napa. Mangke di kompak. Umpami kok dhewean nggih mboten napa-napa. Memang perintah asline mboten jamaah. Tapi umpama toh didamel jamaah nggih mubah mboten napa-napa, mboten dosa. Malah apik, malah tiyang sing mungkin aku yo selama iki ra ro carane salat tahajud aku, jamaah ben ngertos. Nggih. Ben ngertos. Oh, mangke rakaat pertama mangke ba'da Fatihah maos kuliah. Rakaat kali maos kulhu. Utawa rakaat pertama ayat kursi, rakaat kedua diulangi pelan-pelan ngoten. Oh niku hukume ten kene salat sunah. Nah, sakniki ten salat fardu. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niku nek dienggo jamaah ya napa? Nah, ulama niki beda pendapat. Enten sing ngukumi sunnah muakkadah sing paling ringan. Sunnah muakkadah namung sunnah. Enten sing fardu kifayah, enten sing paling abot nggih niku fardu ain. Sunnah muakkadah ini berarti mboten wajib, ngoten lho. Salat zuhur jamaah oleh ganjaran. Nggih. Piyambak ten griya nggih mboten napa-napa ngoten. Mboten napa-napa. Enten malih sing ngukumi fardhu kifayah. Fardhu kifayah niku sak kampung nek empun enten sing jamaah, maka sak kampung mboten dosa. Sing oleh ganjaran sing jamaah tapi wong sing mboten jamaah mboten sampe dosa. Tapi nek sak kampung gak ana sing jamaah, babar blas, ra ana sing ngadan, ra ana sing qomat, ra ana sing jamaah,
maka sak kampung dosa danten. Niku fardhu kifayah namine. Lah sing paling abot niku fardhu ain. Fardhu ain niku enek ulama sing nganggep Hanabilah niku salat 5 waktu kudu jamaah. Ora jamaah ora sah. Oh niki mboten kiat Pak gitu. Kula lho. Kula kali jenengan mungkin dereng kiat. Nggih mungkin kita berusaha 5 waktu berusaha jamaah. Tapi kadang-kadang mungkin menungso enten napa mungkin enten lupute mboten saged jamaah. Nah niku mangke napa niku nek sing damel sing berat niku sing fardhu ain berat sangat. Tapi koyokane ya bener. Koyokane bener nek pancen salat fardhu iku kudu jamaah. Lek ra jamaah niku mboten sah niku koyoke bener, koyoke. Karena napa? Karena niki wau sing kula waos niku. Enten wong wuta pamit Kanjeng Nabi mboten nderek jamaah. Kanjeng Nabi kula wuta. Mboten enten sing nuntun sampai ten masjid. Kangelan kula lek budal dhewe kangelan. Kula tak salat piyambak ten dalem nggih mboten jamaah. Kali Kanjeng Nabi ya wis ngesane. Dereng tebe nek oleh ngaleh ditimbali malih. Mriki. Jenengan pireng adzan. Nggih pireng kok celak kali nggen kula kok. Oh, nek krungu adzan berarti omahe cedhak masjid. Berarti masih wuta gak ono sing nuntun, wajib teko nang masjid lho. Wong wuta niku. Wong wuta dikongkon tetep jamaah. Kita niki temriki mboten enten sing mboten krungu adzan, nggih kan? Bahkan iso krungu adzan 4 5. Mau mriki adzan mriko adzan wis karek milih kita niki. Niku pertama. Nomor kali Kanjeng Nabi niku nate kondisi sing kepepet koyo perang lho. Niku mawon tetep jamaah. Mboten salat dhewe-dhewe. Dikepung musuh kono musuh niku tetep jamaah. Berarti saking pentinge jamaah. Perang mawon tetep jamaah. Nomor 3. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, laqad hamamtu an amura rajulan yu'adzin fayuqima tsumma ya'muru rajulan ya'ummu annas. Kemudian nadiku hadise laqad hamamtu aku wis nejo an amura rajulan aku tak merintah siji wong lanang ayu adzina kengken adzan bar adzan fayuki mata kongkon komat bar komat fa amura rajulan ayya umman nas terus aku ngongkon wong siji kongkon ngimami sahabat kabeh kongkon jamaah. Lah terus Kanjeng Nabi ten pundi? Aku njaluk sya'lan min narin, aku njaluk gawekno obor. Terus fa'ukharriqa man sing aku nggawa obor mang muter desa, muter kampung, goleki wong sing mboten jamaah. Tak obong omahe. Lho Nabi nate ngancam wong sing mboten jamaah omahe bakal diobong. Berarti saking pentinge jamaah. Oh, sampai ngono. Napa malih sing daleme cedhak masjid. Kanjeng Nabi ndhawuhaken keweras. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Ora sah, ora ana salat, ora dianggep salat kanggo wong sing cedhak masjid kok salate gak nang masjid. Serem niku. Kaya nek ndelok beberapa dalil niku memang kaya salat jamaah niku wajib. Tapi untunge ulama kita niku mboten maringi satu hukum. Untunge niku kangge kita sing wong awam-awam ngenten iki enten pilihan hukum sing rada endhek, sing rada enteng. Nggih niku wau sunah muakkadah. Salat jamaah mboten sampai wajib, namung sunah. Kenging napa mergi dawuh Kanjeng Nabi sing paling terkenal kanggene jamaah niku.
Sholatul jamaati tafdulu min sholatil fardhi bi 27 darajah atau bi 25 qismah. Salat jamaah iku luwih utama, berarti tambah. Luwih utama kan enten tambahan. Luwih utama timbang salat ijen. Berarti salat ijen wis cukup. Tapi nek gelem jamaah luwih utama, ngoten maksudnya. Nah, berarti nek mboten jamaah ya wis cukup. Gawe gugurna kewajiban sebagai wong muslim salat 5 wektu salat ijen empun cukup. Tapi nek pengin oleh keutamaan sing tambah, berarti kengken jamaah. Untungnya niku pun niku secara hukum. Tapi kita nek pengen dadi wong apik, niki kan judule niku kita ben dadi wong sing tambah apik. Nek masalah ibadah kula mben pun, tapi nek pengen dadi wong apik napa njaba jero sing didandani mboten namung njaba tok. Nek njaba tok ngapunten. Api-apike njaba niku paling pol umur 30 40 nggih mboten. Njaba niki lho. Dioperasi plastik, dipacaki, diwedaki niku paling pola 30 40 lah. Notok-notok iki 50 lah. Nek jeng ayu-ayu koyo jenengan nek 50 tak wis pol wis ngeden. Lah nggih. Nek njaba niku enten watese, tapi nek jero mboten enten watese. Terus niku ngapiki jero. Nah, salah sijine cara ngapiki njaba jero niku istiqomah anggine salat jamaah. Karena napa? Mangke kita mboten krasa kaya salat jamaah kaya dadi rutinitas tapi mboten krasa nek niku nyelengi kesainan. Temriku kula tulis beberapa mawon mboten danten, beberapa mawon. Siji, salat jamaah niku pikantuk ganjaran 17 derajat. Sing paling terkenal nggih 17 derajat. Kalau lek ten pundi-pundi gawe contoh niku ngenten nopo. Enten Mbah Lurah damel pengumuman ten wargane. Para ibu jenengan badhe pikantuk BLT. Pikantuk BLT. Jenengan milih nek diteraken ten dalem jenengan ten dalem tok. Mboten ten pundi-pundi, ten dalem tok diteraken dikirimi akeh BLT 1 juta. Tapi lek jenengan tindak kantor desa oleh 17 juta. Jenengan budal napa nang omah? Ngenteni kat subuh. Nek iso tenan 17 ya. Nah, niku delok kaceke niku. Kaceke 17 karo lek laya-laya nang omah diteri BLT karo sangka desa iku mek oleh 1 juta. Tapi lek kita dhewe sing budal nang desa, mapak dhewe oleh 17 juta. Mbok yo guyang-guyu pisan. Kena gawe urip pisan. Lah niku contone ngoten. Lah kita niku kenging napa kok mboten saged jamaah semangat kaya BLT. Ayo. Mergo gak rupane nggih mboten. Kita kan mboten ngertos rupane 17 derajat ndi gak tak tampani. Aku mari salat jamaah ya tetep kere ngene kok. Lah, kita kan mergo 17 simpenane ten akhirat. Berarti wong niku gelem semangat salat jamaah mergo pun didhawuhi Kanjeng Nabi niku nek duwe iman. Nek kumandel kali Kanjeng Nabi aku percaya nek aku duwe celengan nang akhirat. Tapi nek duwe ora duwe keimanan ndi aku ora nampani ngene lho, ora krasa ngene. Budal jamaah mulai jamaah ya pancet. Lah nek wis ngoten niku berarti wis ndarung duwe iman. Mbok iku diparing ganjaran pirang-pirang mergo mboten gadah iman, mboten saged. Maka sing mentokno niku iman. Masyaallah. Pun nomor kalih tiyang niku nek mboten kula urut nggih, keterangane mangke jenengan cocokaken. Tiyang nek salat jamaah niku niki nggih sing paling kula seneng termasuk niki. Tiyang mboten nate salat sunnah. Mboten nate salat sunnah babar blas. Tapi istiqomah salat jamaah 5 wektu. Niku tasik luwih sae, luwih apik tinimbang wong sing sregep salat sunah tapi arang-arang jamaah. Kula baleni. Tiyang sing mboten nate salat sunah blas. Salate sedina sewengi mek 5 salatan, 5 wektu tok.
Tapi istiqomah saged istiqomah jamaah. Niku ganjarane jek luwe akeh timbang wong sing sregep salat sunah apa ae, akeh rakaate, tapi arang-arang jamaah. Niku sing damel perbandingan Kanjeng Nabi yo. Sing jenengan hitung, sing Kanjeng Nabi. Lho kok saged nggih, mergo Kanjeng Nabi ndawuhaken, "Man shallal isya fi jama'atin faka'annama shallal lail nisfahu. Wa man shallas subha fi jama'atin faka'annama shallal lail kullahu." Sapa wonge nek salat isya gelem jamaah, salat isya jamaah, ora usah tambah salat sunah. Umpama salat isya kok jamaah. Baru nu pelencing wis mulih ngono. Tapi isya jamaah. Niku oleh ganjaran koyok salat setengah wengi. Setengah wengi berarti 5 jam. Salat setengah wengi, salat 5 jam. Enten sing nanti salat suwene 5 jam. Oh, traweh ae, ro imame rodok kesuwene didhau, diwatuki kok. Kulo mawon. Heeh, wis dikulhu mawon ae. Padahal salat traweh nek jenengan hitung-hitung ket mulai ngisak ya jam 7. Paling mari lek jam 8, jam 8:15 nggih mboten. Jenengan hitung lho. Sak suwe-suwe niku jam 8:15 paling suwe. Jam 8 lah, berarti kan mek sak jam. Iku wis plus salat isyae, wis plus salat sunah, plus salat tarawih, salat witir. Sak jam. Lah tapi nek salat isya tok gak atik salat sunah, niku wis oleh salat ganjarane setengah wengi salat 5 jam. 5 jam pisan. Lah lek piyambake ditambahi salat subuh ya jamaah, berarti piyambake oleh sak wengi utuh 10 jam. Isak jamaah, subuh ya jamaah, berarti oleh ganjaran salat wengi 15 jam. Niku gurung ditambahi salat sunnah. Tapi nek wong salat sunnah akeh kita salat sunnah iku ora nganti sedina sewengi 15 jam, nggih mboten? Sakake kita salat sunnah, duhao, qobliyah ba'diyah jangkepo. Tambahi tahajud witir hajat iku lek dikumpulno menitane mboten sampai 15 jam. Mboten sampai 15 jam. Tapi wong sing salat isya iso jamaah, subuh ya jamaah, gurung ditambah salat sunah niku wis oleh ganjaran salat sunah 15 jam. Apa maneh lek piyambake ditambahi salat sunnah. Dan wong ngapunten nggih. Wong salat sunnah karo jaga salat jamaah niku angelan salat jamaah. Angelan salat jamaah. Karena apa? Salat jamaah ini kan kudu tertib disiplin, nggih mboten? Salat isya disiplin. Salat subuh ya disiplin wektune. Tapi lek salat sunnah kan sak-sake kita, nggih kan? Kita saged tangi jam 3 ya jam 3, setengah 4 ya setengah 4 sak kasake. Duha lek setengah 7 ya setengah 7, kadang jam 7 ya jam 7, jam 8 ya jam 8 sak-sake. Tapi salat jamaah kan kudu tertib. Niku mergo angele salat jamaah, makane napa ganjarane luwih akeh. Tur tiyang sing salat jamaah niku hawa nafsu niku iso dikengkeng, iso diempet. Tapi lek salat sunah kadang hawa nafsu niku nderek. Tiyang nek salat sunah iku kadang bayangane aku tak salat tahajud mergo duwe pengarep-arep, mergo duwe hajat supaya ben iki. Dadi kadang niat salat tahajud niku rada terpengaruh. Mboten dosa, mboten, cuma rada terpengaruh, mboten pati ikhlas. Tapi lek salat jamaah ikhlas mboten enten napa niku tendensi napa-napa. Mboten enten ambisi napa-napa niku salat jamaah. Terus salat jamaah niku mboten namung ten salat tok oleh ganjaran. Budale niku pun oleh ganjaran sakjangka dosane siji dihapus, derajate diundakno siji. Niku sak jangka. Lah lek 20 jangka. Nah nek 100 jangka. Nah, makane sing omahe cidik niku lek budal masjid muter ae. Muter. Cek luwe akeh. Tur ngonten salat jamaah niku budale, salat jamaah sampai kundur ini didongakno malaikat. Malaikat nek ndonga niku Allahummmarhamhu, Allahummagfir lahu. Enten malih dongane malaikat tuh Allahummmarhamhu, Allahummagfir lahu, Allahumma tub alaihi. Ya Allah jenengan paringi sepuro, jenengan paringi rahmat, jenengan paringi tobat. Niku dongane malaikat. Mandeke napa nek jenengan kundur?
Nah yen kondur pun buyar. Mangke nek bidal malih sampai sholat sampai kundur ndonga terus niku malaikat. Nah niku napa niku oleh bagian dongane malaikat. Karena malaikat ndongane mboten ten kabeh wong. Malaikat niku ndonga ten sinten mawon, siji ten wong jamaah. Loro nanggone wong zikir, majelis zikir. Nomor 3 ten kene wong golek ilmu. Oh niku masyaallah malaikat ndonga niku. Terus ten kene wong silaturahim niku malaikat nggih ndonga. Terus kemudian tiang sing salat jamaah niku mangke dadi tenger nek piyambake niku bebas penyakit kemunafikan. Jadi pembeda antara wong Islam karo wong munafik. Karena Kanjeng Nabi niku lek nengeri wong munafik gampang. Wong munafik iku tengere nek kengken sembayang, kengken jamaah arasan. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku mbujuki Allah, engko titenano karo Allah dibales. Dan wong munafik nu nek dijak salate aras. Cara budale aras-aras. Nah, jamaah niku mboten butuh wong aras-arasen karena wong jamaah kan on time nggih mboten. Tiang jamaah niku on time. Kok keri yo kenemenen yo kilangan jamaah saestu. Nek jek keri sak rakaat 3 rakaat ngono mungkin jek iso nyusul. Makmum Mas, jek iso nyusul. Tapi nek wis keri tenanan, wis kerine mak sampai setengah jam, ya wis entek kabeh, wis buyar kabeh nggih ngoten. Makane butuh tertib tiang jamaah. Tur tiang jamaah niku pikantuk panggenan khusus ten swarga. Man ghoda ilal masjid auroha. Isu nang masjid, sore dalam masjid, pokoknya setiap waktu dalam masjid. A'addallahu lahu nuzulahu fil jannah. Maka kalau Allah dicawisne, disiapne tempat khusus ten ngene swarga. Niku spesiale wong jamaah. Terus tiang jamaah niku kali Allah dianggap wong sing nyambangi Allah. Sing ngendangi Allah. Bukan berarti Allah gering mboten. Kaya ngunjungi Allah, ziarah ten Allah. Lan haqqun 'alal mazuri ayyukrima zairah. Lan hak bagi Allah nek disambangi niku Allah mulyakno sing nyambangi. Berarti tiyang sing jamaah niku oleh jaminan dimulyakno Allah. Tiyang sing sregep jamaah niku ngapunten nggih. Cara wong niku niki derajat mungguhi Allah, mungguhi malaikate Allah lan mungguhi wong-wong sing saleh lho nggih, mboten mungguhi tiyang-tiyang niku status ekonomi mboten. Tiyang niku nek sregep jamaah niku tetep dadi wong mulya. Mulya mungguhi Allah, mulya mungguhi malaikat lan mulya mungguhi wong-wong sing saleh. Karena kita niku nek wong saleh lho nggih. Kita niku nek ndelok wong kok iso sregep salat jamaah, nek wong saleh niku mesti iri. Mesti cemburu lah yo. Enake rek mbah iko rek wis pensiun, wis ra ono tanggungan apa-apa, iso budal tertib jamaah. Lah aku sing cik repot koyo ngene ra iso tertib. Nah, niku masyaallah. Wong nek saleh iku malah iri karo wong sing iso sregep jamaah. Bukan sing jamaah terus iri karo wong sing repot nyambut gawe mboten keliru. Justru kita sing iri kali kita. Terus tenggene Musnad Ad-Dailami nggih, ten Sunan Al-Firdaus, kitab Imam Ad-Dailami hadis niku diterangaken Kanjeng Nabi nate ndawaken wong sing jamaah niku oleh petang kamulyan. Siji kei rezeki sing halal. Wong nek sing jamaah niku rezeki haram gak gelem nyedak. Rezeki haram gak gelem nyedak. Cara wonge kape nyambut gawe haram mesti gagal. Wong nek sregep jamaah, mbok ditawani rezeki halal haram, ditawani nyambut gawe haram, iku mesti gagal nyambut gawe ini mesti rasido. Dilalah niku. Mergo piyambake iku mboten iso dadi magnet barang haram mendal wong piyambake sregep jamaah. Sing nyedak iku malah rezeki sing halal. Tur piyambake niku mangke tenggene ngalam kubur niku dijanji kali Allah dibebasno saking siksa kubur. Yanju min adzabil qabri, bebasno saking siksa kubur. Lah bebasno saking siksa kubur berarti piyambake lolos saking pitakon mungkar nakir. Oh, angel-angel pitakon mungkar nakir.
Ditakoni polisi napa-napa yo mboten enten apa-apane dibanding ditakoni mungkar. Nakir. Kok iso selamat berarti ditakoni mungkar nakir selamat. Nomor 3 niku pikantuk kamulyan mangke diparingi catatan ngamal niku ngangge tangan tengen, nggih asta tengen. Nek diparingi catatan amal ngangge tangan tengen berarti alamati ahli swarga napa ahli neraka? Ahli swarga tangan tengen. Sing terakhir piyambake benjing ngewot liwat jembatan Siratal Mustaqim niku kalbarkil khotif, koyok petir sing nyamber. Wis tutuk wis. Dadi ndelok Siratal Mustaqim niku seset wis punduki ngajenge swarga. Ora ngrasakno mlaku mlayu ndukure jembatan wis mboten rasakno. Lho. Sampeyan lak tak delok mlayune dhisik aku kok jek keri. Yo aku mlayu kok. Mergo benjing ten wonten Siratal Mustaqim niku tiyang kecepatane benten-benten tergantung ngamale dhewe. Sing paling cepet niku kalbarkil khotif. Koyok petir nyamber. Sak detik sepersekian detik wis tutuk ngajenge swarga. Mergo jembatan Siratal Mustaqim niku ngandhapi neraka jahanam. Pucuke niku swarga. Berarti lek saking mriki kok sampai dugi pucuke berarti pun dugi swarga. Teko tengah kok kepreset berarti mlebu neraka jahanam. Enten sing katoir yatir, sing cepete iku koyok manuk miber. Dadi dhek ten Siratal Mustaqim koyok manuk miber, tapi iso ndelok ngisore. Enten sing karokib al-fars. Koyok numpak jaran. Buanter tapi numpak jaran. Enten sing albati sing kalem-kalem sak jangka mandeg. Sak jangka ambekan. Sak jangka suwi tapi selamat. Nanti selamat nguwat Siratal Mustaqim niku macem-macem. Ana sing cepet koyok kilat, sing paling utama niku. Ana sing koyok manuk mabur, ana sing koyok playune jarang. Nek sing wong koyok kura. Enggal siji. Tapi mergo enten sing mlayu tiba nggih enten. Enten sing mlaku tiba nggih enten. Nah niki nek salat jamaah dijaga niku pikantuk keutamaan, pikantuk fadilah dijamin benjing nguwat Siratal Mustaqim niku kaya petir sing nyamber cepet. Terus salat jamaah niki nggak ada keutamaan sosial nggih. Selain niku ganjaran-ganjaran wau sing dijanji kali Allah kali Rasulullah. Niki pikantuk keutamaan-keutamaan. Nggih niku ngedekaken syariat Islam, syiar agama Islam. Salah sijine perintah Islam niku kan kengken jamaah. Nek kita kasih enten jamaah berarti tasik ngedekno syariat Islam, tasik ngedekno syiar Islam. Enten boten mati. Tur kita nek jamaah niku wong liya, ngapunten nggih, sing non muslim niku ningali wong Islam niku ningali agama sing bersatu, mergo kumpul. Mergo gelem kumpul, gelem srawung. Jadi menghimpun kekuatan. Tur tenggene jamaah niku dadi napa nggih? Dadi tempat Kanjeng Nabi neliti keadaane para sahabat. Berjamaah niku diteliti. Fulan ndi? Zaid ndi? Abdullah ndi? Walid pundi? Kula Kanjeng Nabi. Lho, sing Umar pundi? Mboten tidak Kanjeng Nabi. Enten gering. Oh ayo disambangi. Nah, ngoten. Kanjeng Nabi niku ngertos sahabate sedo salah satu nggih saking jamaah. Kabar napa sahabate enten sing sakit, enten sing sedo, enten sing kesusahan. Niku salah satu nggih saking jamaah. Kita niku nek jamaah kan iso ngerti kanca-kancane sinten sing alah jenengan jamaah niku lak ya wis kenal wong-wong iku tok sing jamaah nggih mboten. Ya wis ora nambah. Cara nambah paling wong jaba wong bakul-bakul sing lewat. Sing wong asli kuno ya wis wong iki tok sing jamaah ya wis wong iki ae, ora nambah. Niku kan kita nek umpama pas enek sing sederek kesusahan atau apa-apa kan ngerti lho. Kok dhewe iki kok gak budal ngono. Kok gak ketok oleh rong dina kok gak ketok. Iya mari operasi. Oh masyaallah. Lah ngertosi saking mriku. Akhirnya kita menumbuhkan kasih sayang, ayo ngadakno urunan kaya napa ngendangi. Jadi kasih sayangnya mangke tumbuh, sifat rahmah, sifat
lutfin, afian niku tumbuh antar sesama kaum muslimin. Sehingga silaturahim tetap kejaga niku. Terus sing kula seneng ten salat jamaah niku taklimul jahil. Mulangi wong bodho. Tiyang niku nek pun kadung jamaah, ngapunten nggih. Senajan to imame lulusan SD. Senajan to imam lulusan. Sedaya makmum kudu manut imam. Mungkin ten makmum niki enten wong sing doktor, enten sing dosen, enten sing profesor, enten sing guru ngaji. Diimami wong lulusan SD tetep kudu manut. Nggih mboten? Nggih. Ra ono bedane. Sehingga ngapunten kita salah jamaah yo gak keponangan bodho pinter mboten keponangan. Mosok enen, lek sing pinter takbire ngene sing bodho takbire mboten enten. Kabeh lak padha. Sehingga mboten enten bedane antara wong pinter wong bodho. Termasuk mboten enten bedane antara wong sugih karo wong melarat. Mbok pangkato, mbok sugih wayahe jamaah yo iso ae jejer sofe iku jejer sing ra duwe. Tur gerakane yo padha. Ora terus mari sugih, aku dhisikan yo aku sugih. Malah batal dhisik malah. Nah, jamaah niku mengajarkan egaliter, persamaan. Masyaallah. Agama sing ngoten. Makane kadang nggih ya apa ya, kula kadang mboten tapi ya protokoler. Kula rada mboten setuju nek pas wayahe salat terus wae presiden ngono iki sing kene aja dinggoni ya, sing kene gawe presiden karo halah. Ya sing teko dhisik ya ngarep. Sakjane kan ngoten. Presiden teko keri ya wis nang mburi kono. Urusan salat kok mestine ngono. Tapi gak ada protokoler ya tatarane donya wis bane lah wis. Tapi sakjane di hadapan Allah mboten nangis. Kita iki kan dalam hal kebaikan kengken berlomba, faslabikul khairat. Sing teko dhisik ya berhak nang ngarep. Presiden teko mburi ya mburi mestine ngono, mestine. Tapi yo tatarane donya wis embuh lah ngoten. Pun niku fadilah salat jamaah. Artine kita niku nek ajeg salat jamaah. Niki kali Allah nggal titik mboten krasa kali Allah ditata kali Allah. Atine kita ditata, tambah apik. Terus jasate kita nggih ditata, tambah apik. Tiyang niku nek salat jam Allah niku kan ngenten nggih, dandani menungso niku sing iso dandani menungso nang Allah lho, mboten menungso. Kita guru utawa wong tuwa niku isone nuturi nasihati. Tapi lek sing dandani niku Allah. Lah, cara dandanine Allah niku mboten sami, antara siji karo liyane mboten sami. Enten sing dandani niku langsung diwalik wet. Enten sing tiyang nakal, diparingi musibah, kalingi hidayah, langsung pikantuk hidayah langsung balik 180 derajat langsung dadi wong apik niku nggih enten. Tapi rata-rata Allah nek gawe apik iku nggal didik bertahap. Karena sesuatu sing bertahap niku luwih awet. Guru kula lek nyontone ku awakmu ndelok iki lho, wit pelem. Awakmu lek nandur wit pelem, mosok sore nandur isuk langsung njaluk uwo langsung lak mboten sih. Kadang-kadang ku iso dipanen putrane, putune kadang-kadang. Kadang sing nandur ku mboten keduman. Mergo niku carane Allah nggal titik, ngundakno nggal titik. Niku carane Allah. Mergo sing gedhekno Allah mboten banyu, mboten lemah, mboten. Sing ngundakno niku Allah, endi sing iso napa niku subur, endi sing iso mundhak, endi sing mboten pun sing nentok Allah. Nah, saking apike salat jamaah niku tiang-tiang rumiyin niki nggih masyaallah. Kita niku nek pengin ngertos apike kita kali apike wong biyen, pengin ngerti jarake apike kita kali apike sahabat utawa apike para ulama rumiyin lah. Sing cedhak Kanjeng Nabi. Salah siji tengere sangka sikape masalah jamaah. Umpami ngapunten, jenengan ketinggalan jamaah pisan ngono. Ketinggalan jamaah. Biasanya jenengan ajeg jamaah. Turun ketinggalan, dan masjid terus buyar. Jenengan getun mboten? Getun. Getune pirang dina? Koyane gak yakin aku. Waduh getun rek. Ya wis pokoke salat. Mari wis lali. Nggih mboten nek kula lho. Kula ya getun, kene jamaah ya getun. Kayak kerepotan budal lu wis mari, wetun. Tapi ya dilu.
Semenit 2 menit lah, paling suwe paling 2 menit. Para ulama niku masyaallah. Keri jamaah pisan, ku getune sampai 7 dino. Getune 7 dino. Bahkan enten sing rela ngedol, bukan ngedol, napa niku mensedekahkan sawahe. Niki ten mriki diceritaken. Pundi nggih? Nah niki waqat waqa ana ba'dhum kharaja ila haitin lahu yakni hadiqatan nakhlin. Enten siji ulama salaf niku duwe kebon. Ya biasane kan nggih ngramut kebon. Dilalang ngramut kebon sampai ngasar. Terus kundur saking kebon pengin jamaah ngasar. Dilala budal napa? Budal ten masjid kabeh jamaah asar. Wong sing nang masjid pun buyar. Mpun mantun, pun bak dulu. Wis mari ta, mpun ket wau lho ya Allah, getune. Sing diucapno napa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kilangan jamaah niku musibah. Mangkane diwacana inna lillahi. Terus mboten namung niku, mboten namung getun tok, langsung dawuh ngeten. Inna lillahi fatatni sholatul jamaah ushidukum alayya annaha iti alal masakin shadaqah. Seksenono yo mergo sawahku nggarai aku repot sampai ketinggalan sholat jamaah. Ketinggalan sholat jamaah lho. Mboten bukan sholat jamaah, mboten ninggal sholat niki mboten. Ketinggalan sholat jamaah tok, tapi kan tasih saged sholat dhewean nggih kan. Niki ketinggalan sholat jamaah tok. Nek sholat asar mboten ditinggal. Mergo sawahku iku ngrepotno aku sampai ketinggalan sholat jamaah ngasar titenono yo. Seksenono. Sawahku iku tak sedekahno nang wong miskin. Lho wani. Jenengan nate repot nopo? Coba culno nang gone wong miskin. Tokone Bu Siti. Umpama kita repot terus nyoh iki kabeh. Oh, melarat tenan awak dhewe. Nah niki kita mboten sampai sak monten. Nek kita getun ya getun wis mari ya wis. Engko selali wis. Engko jamaah magrib wis lali. Para ulama niki. Enten malih sing getune carane getun niki nggih. Enten tiyang niku ketekan mboten nate ketinggalan jamaah pirang-pirang tahun, bahkan disebutno enten sing 3 dosa tahun, sekawan dosa tahun. Istiqomah mboten nate ketinggalan jamaah. Oh, prestasi sangat. Dilala siji dalu niki ketekan tamu. Tamune ndugine rada dalu. Sehingga piyambake repot nyuguhi tamu. Akhire piyambake badhe nyusul salat jamaah isya. Pas wae ten masjid biasa niku pun tutupan. Pun keri. Digoleki masjid-masjid liyane pun tutupan kabeh, pun kancingan kabeh. Guweton saestu. Terus mulai niku duwe akal. Aku krungu dawuhe Kanjeng Nabi nek salat jamaah luwih utama timbang salat ijen kaceke 17 derajat. Lah ngoten. Berarti nek aku pengen ganjaran sholat isyaku padha kaya jamaah, aku berarti sholat isyae ping 17. Paham nggih? Piyambake kan ketinggalan sholat isya jamaah. Jamaah wis buyar kabeh. Berarti dheke cuma isok sholat isya dhewean. Lah, supaya isok nyusul ganjarane sholat isya jamaah wong-wong, berarti wonge kudune sholat jamaah sholat isyae dibaleni ping 17 akhir tenanan salat isya 17 jenengan lagi salat isya 17 mboten 17 rakaat lho 17 ping petang rakaat ping piro iku 100 luwe 108 iya 108 mboten sing 88 nggih 88 17 rakaat 17 derajat ping petang rakaat 88 nggih luwe itu ping 4 28 108 lho. Piye 108 rakaat lho. Nggih kan? 20 ping 8 80. 7 ping 8 28. 108 rakaat. Beyuk. Jenengan salat tarawih piro iki? Isya sak sregep kita lho. Qobliyah isya loro. Isya 4. Ba'diyah isya kali. Tarawih piro? 8. Berarti piro? 16. Witir 3 19.
Ora nganti 108 ora nganti. Sak wengi salat isyae 108 rakaat bae yo pegel tenan. Tenan. Sampai ping 17. Yo mungkin sak wontenan 2 jam atau 3 jam. Kekeselen keturun, Bu. Keturun mimpi. Nah, ten mimpi niku piyambake niku numpak jaran. Ten ngajeng niku enten rombongan jaran. Jaran ini wis dipacu tapi ra iso nyusul sing ngarep kono. Tak buanterno ra iso dilalah iku. Sing ngarep jaran niku wau enek sing numpak jaran niku enek sing noleh. Kang, sampean ra iso bakal nyusul awak dhewe Kang diomongi ngono. Lho, lapo iki wis tak buanterno nemen lho. Ra ngara iso. Lah lapo? Mergo awak dhewe salate jamaah sampean salate ijen. Senajan to mbok baleni ping 17 tetep ra ngara iso bandingi salat jamaah sing sepisan. Bar ngono langsung tangi ngelindir getune masyaallah. Getune masyaallah. Masih wis dibaleni ping 17 tetep mboten saged nyusul. Makanya tiang rumiyin ku ndek duwe kebiasaan, ojo sampai ketinggalan sholat jamaah. Nek sampai ketinggalan sholat jamaah, mboten ninggal sholat lho niki. Ketinggalan sholat jamaah, getone 7 dina. Ketinggalan sak rakaat lho. Utawa bahkan enten sing sanjang ketinggalan sak takbiratul ihram. Niku getone 3 dina. Masyaallah. Nu kita yo gak getun blas ya. Teko wis klewas-klewas. Teko wis ngenteni wis rakaat terakhir ah. Allahu Akbar. Wedo pancen. Kula kate ngitung jarake pira ya apike awak dhewe karo apike wong ulama salaf biyen. Nek getun 7 dina niku dimenitno dadi pira iki. Awak dhewe getune sak apik-apike awak dhewe lho nggih. Ngapunten sak apik-apike awak dhewe. Ketinggalan salat jamaah getune semenit. Sak apik, iku wis rasaku apik iku. Ketinggalan jamaah getun sampai semenit wis apik. Mari niku lali. Sak menite awak dhewe getun karo wong biyen sing getun 7 dina berarti pirang menit iku? 7 dina ping 24 jam ping 20 menit. Berarti kaceke kita sing sak menit itu kacek kali ulama salaf tebih banget. Waduh, apike waduh. Makane kita niku mboten saged. Kita nyusul ulama biyen mboten saged. Mbok ngaji yo sampai pirang-pirang, tetep mboten saged. Mungkin nek jarine pinteran saiki mungkin pintere mungkin saged, tapi nek barokahe mboten saged. Karena pun dawuhe Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi niku khairul qurun qarni. Summa napa niku sapi-apike generasi sahabat itu sapi-apike generasi Kanjeng Nabi. Sing enten sahabat-sahabat. Bari ngono sak badane. Cuma 3 generasi tok sing paling apik. Kita niku wis pirang generasi wis tebih saka Kanjeng Nabi. Pun muga-muga kita saged dandani awak kita kanthi nertibno ngistiqomahno salat jamaah. Umpama to mboten saged salat jamaah teng masjid musala, tetep kok salat jamaah tendalem. Putrane disanjangi, ibu gurung salat jamaah. Ibu gurung salat, ayo ewangi ibu. Ten garwane nggih ngoten. Ben kita niku tetep saged dianggep utawa dicatet wong sing istiqomah salat jamaah. Syukur-syukur nggih saged teng masjid musala, syukur-syukur. Ngoten nggih. Enten sing tandhaken. Sikap nggih. Mungkin beten. Oh alah nggih. Wetonan. Oh. Andi bin. Oh alah nggih. Oh nggih, putrane niki. Nggih, monggo kita sedherenge kita tutup monggo kita donga sesarengan. Kangge khususipun Mas Andi bin Sugito. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulama ilmi nusyada samikin wa musannifin. Ulama ilmu jadayidin. Min masyayikhina di masyayikh sadat bi'adil mutamudin azwaji mu'allim. Jami'a abaina wa ummatina wa jadatina wa alamina wa ammatina wa khalina. Ana khususan la ruhi wa jasadi wa qalbi wa aqli Mas Andi bin Sugito. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afil 'abdi mazida ya rabbana lakal hamdu kama jalali wajhika wa 'azimi sultanik wa sallallahu sayyidina Muhammad sunnatun tunjina biha min jami'il umuri wal afat wa tamdilana biha jami'al hajat tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha sulghayat min jami'il khalaqil hayy wa ba'dal maut. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar wa ja'alna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت وغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بزهمة الموت والنجاة من النار والعبد المسبب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نتوسل ونتوسل بوجهك الكريم بجاه النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بقراءة الفاتحة ونخص خصوصا إلى روحي وجسدي وقلبي وعقلي مسألي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Maka kita tutup nanti salawat narian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.